dening Sinudarsana Lintang Panjang. Wes ora bakal tangguh sapa-sapa weruh, ora bakal tido-tido. Ya iki papan kunjering ngelmu utama. Tan winates blegering raga kang maksih timur utawa kakus ndungkap yuswa. Grengseng kinantenan tekad Hambrasta wuta aksara. Anggegulang reh piwulang mrih tan katilar majuning jaman. Ana bebasan ngudya ngelmu saka gendongan nganti tekan bandulan. Gesang tang sinampiran seserpan cubluk hambalelu, pindha cumplung diblangkoni, tansah kasrimpung ing pasraungan. PKBM Ibnu Hajar wis ginelar kepara kawentar, asung margi tumuju ing raharjaning sesami. Paring sesuluh tumrap kang durung wanuh, hambuka korining jagat anyar, kinarya hambingkas cupet ceweting nalar. Rinengga para dwija kang asung ngelmu asung raga kanthi lila legawa, minangka kusuma arum kang tan sinubya-subya. Ingkang minulya para punggawa praja, linangkung para talanging basa kawula ingkang lenggah ing sasana parpatan paripurna. Ana bebasan anak polah bapa pradah, PKBM Ibnu Hajar nyadong wewarah tan katalompan dana driyah, kinarya ngesti budi lestari hanjagi jejeging negari lan wetahipun NKRI. Hayu gubuh sembayang subuh dening Sinudarsana, jagone kloro ambal-ambalan, pratandha wengi meh gagat rahina, kapunggel impen puspa tajem, gya menyat hanilar pasarean dupi kapireng kumandanging andan, kang gilir gumanti saka saendenging papan pangibadahan. Meksa raga han rajang kekesing hawa sumangkah ing daleming Gusti kang hakarya luka. Harsa lubuhing kori kawiwitan ambasuh saperangan raga kanthi tirta suci. Niat ingsun han utuk babahan mawa sanga, weninging cipta kinarya ngadhep hyang pepada. Jumenengake sembayang lila legawa tan kinenten pangarep-arep swarga loka. Hayo gubuh, hayo sembayang subuh. Sinudarsana Lintang Panjer matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.